Pindahnya pun lewat pundi nggih niki. Ngapunten nggih, ngapunten. Percaya apa ngapunten? Nanti nggak apa-apa kalau komunikasi agak hadap belakang ya. Nanti aku nggak bisa melihat dirimu agak susah, Pak. Nggih, mboten apa cek satu. Ngapunten. Nggih. Pak Gareng wonten ngajengan mboten? Kose, aku manut Bapak. Pak, sidane kula teng prapatan apa teng pundi niki? Sampeyan ning sandingke mau lho jembatan men diterak sepur kaya sore mau. Oh nggih, kula nderek prihatin. Niki itu terjadi di Semarang lho, Mbak. Di Semarang. Dulur-dulur awake dhewe muga-muga tansah manggih kawilujengan pami wonten ingkang sakit mugi-mugi enggal sehat. Amin. Kepeksa pami wonten ingkang seda mugi-mugi pikantuk kasuwargan. Amin, amin, amin. Jenenge alangan wis ora enek wong ngerti ngoten. Nggih. Kaya kejadian kala wau, nggih. Nggih. Siap mana maju. Wonten ngajengan to? Ngajengan kok ngacengan kuwi to. Lah iya, ngajeng. Wonten ngajengan. Ora Sah. ngacengan. Kowe kleru. Pripun? Gareng iki wis ora iso ngajeng ngono. Oh, panjenengan ngajeng versi wingking aku ning Saiki ngajeng. iso. Saiki pun saged, Pak. Kok kapakne? Minum biomoringa. Enggak, iki loro-loro karo bakal obat lho Pak iki. Nganyelne kowe. Kowe iki menehi apa kok ngerti-ngerti melu kowe promosi obat meneh kene lho. Ndongake Pak Cahyo Kuncara. Bakal obat kabeh. Asem. Pak, kula nderek mriko Pak iki. Monggo, monggo. Ampun Nggih. nggih Pak. Ah, aku ijan iki nang kene malian. Wah. Kula mboten iki. Hah? Mboten. Selak ijo, Mas, selak ijo. Ada kengan. Wonten mriki napa ngandhap nggih saene. Pripun Pak penonton Pak? Ngandhap. Oh nggih, waduh iki rasane kaya Miss Unipress. Waduh, ya ampun Pak. Ngene. Elisa, kowe malah kaya wong edan ngono iki. Lagi kok ning ngandhap. Kowe saka kene, Nggih. terus mudhun rono, Ya. iringane sepot campur sari. Oh, ya cobi kaya ngapa lah. Iki ya ben fungsi, soalnya Iya, wis Jel. sirahe wis digubet-gubet kaya ngene iki mumet kesuwen ora fungsekke. Ayo fungsikan lah iki mumpung wonten. Nggih. Campur sari dari Hewan Daru. MC-nya yang ngacarani. Oke, selamat malam Bapak Ibu hadirin berbahagia, hadir bersama Campur Sari Dewan Daru. Tepuk tangannya mana untuk Dewan Daru? Dan kita tampilkan artis terkenal, Elisa. Sugeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu, nggih. Waduh, luar biasa ternyata nek pun wonten ngajeng niki penontonnya nggih ketingal sedaya. Wonten mriku mboten ketingal namung weruh patung kula. Ternyata udah di sini ketok kabeh, ketok irunge, ketok matane. Kuwi kasar. Apa? Ya bener, bahasane Indonesiane kuwi ning ora terus ngono kuwi kasar. Nah, kelihatan hidungnya, kelihatan matanya. Bahasa Jawanya? netro. Oh, netro. Netro nek kanggene para nika netro. Ketok netro. Nek kanggene para kanca-kanca niki kecer. Nah, Netrone gonco-gonco ketok kecere. Ya, wah luar biasa. Malam satu suro Pak Gareng. Nggih, sebelumnya dimaklumi nggih Bapak Ibu, menika Mbak Elisa mboten asli wong Jawa. Nah, Dadi umpami bahasane dialek utawi logate kagok, mohon dimaklumi niki tidak ada unsur kesengajaan. Asli piyai saking ngerti, Dok? Lampelu. Ditekoni malah nglambek-nglambekke. Aku jujur loh. Kowe kita kenal karo sedulur kene biar ora enek fitnah di antara kita. Mergo logate Dek Elisa ki ning kene kagok beda karo wong Jawa. Ya. Kula tak kenalke mergo Dek Elisa ora asli wong Jawa. Aslimu kok ngendi, Dek? Lampelu Pade. Sego lambelu. Lambemu dhewe kuwi. Kok lambeku Lah kok dhewe? lambelu malah nglambek-nglambeke. Reng. Tau, Pak? Tegese wilayahe alamate Mbak Elisa iki saka Laladan Lambelu kono, Tuh, Sulawesi. beda kan? SDM itu kalau bagus, cerdas, langsung berpendidikan, tes paham.
lambemu dhewe. Lambelu iki bahasa Indonesiane pramulutmu kuwi. Dudu Dede, kuwi makane wilayah. sing adoh. Wilayah. Iya, wilayah Lambelu. Lambelu terus Mbok sekolah Lambelu, bapakku saka Toli-Toli. Saka daerah Lambelu. Iya. Terus bapak saka daerah Toli-Toli. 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 Iya, Pede. Kok Pak Ibuke tertawa kenal Pak karo Toli-Toli? Pon wonten nate ngemireng Toli-Toli dereng. Pon nate mireng napa pirsa Toli-Toli. Nek mireng ora miring. Mireng. Mireng. Nah, nek Ya. Toli-Toli nek toli miring ki piye anu maksudnya Dudu itu. Apa mesile barang? Toli-toli daerah Sulawesi Tengah lho, Pak. di daerah Sulawesi Tengah. Iya. Mila matur kalih para pamriksa, para penonton menawi dialeke rada beda, mohon dimaklumi nggih Pak Bu. Nyuwun permakluman nggih Pak Bu. Pokoke kula namung setetek ngertos Hei. basa Jawa. Setitik ora setetek. Iya. Lah kok nek setetek nek segalon. Ya, sedikit-sedikit. Sedikit ki wis setitik. Setitik. Ora Oke. setetek. Iya, makanya aku kan gumon di sini belajar kok ono satu suro iki ning Jawa banyak sekali yang dilakukan ning malam satu suro ini. Ono sing berpuasa ora cegah dahar. Ya. Cegah dahar. Ono sing mlaku topo mlaku ada. Ada sing melek sewengi. Melek piye? Melek. Melek. Ya. Melek kok melek. Ya tidur. Ya. Itu ya kayak Sewengi, gitu. terus? Ono sing ngedusi pusoko. Kamu juga ngedusi pusoko enggak? Sirku ya arep ngedusi. Ning kolae ora enek. Marangi pusaka. Ya. Marangi pusaka. Marangi pusoko. Ada yang kumkum. Kungkum ora kumkum. Ya macam-macam. Kungkum. Ya. Itu kenapa Pak Gareng? Kamu tahu ora? Kenapa dong Kuwi nglakokake? jenenge keyakinan utawa tradisi sing dijalankan run temurun nenek moyang kita. Ngaten. Untuk menyambut tahun baru Jawa. Sing jenenge siji Suro utawa tahun baru Islam 1 Muharram. Ngaten. Nek cara luar negeri nek New Year atau tahun baru itu kan biasanya seneng-seneng gawe kembang api, gawe ngombe-ngombe ya, terus seneng-seneng karo kancane. Tapi kalau neng Jawa enggak ya? Enggak. Malah prihatin ya. Prihatin memprihatinkan supaya 1 tahun ke depan penuh dengan keselamatan, 1 tahun ke depan Semarang penuh dengan keberkahan, 1 tahun ke depan Semarang akan semakin maju jaya sukses selamanya. Amin ya rabbal alamin. Kamu nganggo gelar budaya ngene berarti apik ya Pak. Nah, ngene iki. Ya seneng-seneng. Seneng ora seneng? Kompelit ya gelar wayang ada, campur sari juga ada. Campur sari ada. Ya, Kok masalah nembang arep nyanyi diiringi gamelan kerawitan enek. Sakit. Diiringi campur sari monggo. Sakit. Nek diiringi karo apa mau yasinan nggone Habib kono mau enek. Iya, aku yo kemacetan di sana. Komplit, macet. Kompelit. Nah nggih, ngono pokoke sing nang kene sing baku dongane muga-muga sing rawuh iki Nggih. penuh utawa kebak barokah, berkah lan barokah keselamatan. Amin. Diniati tirakatan mangke konduripun sareng dalange nggih Pak Bu. Cocok. Pokoke gayeng ora gayeng guyu ngono wae. Ngeten lho Mas Gareng. Pripun? Ngeten. Dados niki lak malam 1 suro. Nggih. Gamane wong Jawa sing ngampu lak siji Siji. sabar, loro melek. Nggih ta? Sabar dan melek. Tur tiang melek niku lek sak njabane payon ngeten iki nggih. Niku tegese langsung jenengan niku dijemput oleh anugerah Tuhan, mergo langsung ke langit. Melek nganti tamate lakon, insyaallah jenengan mangke nggih tutuk anggenipun momong dumateng anak putu jenengan sedaya. Nah niku. Amin. Doanya. Amin. Dadi iki interaksi langsung ngoten nggih Pak nggih. Nggih, interaksi Mergo iki ora nek saged. payone ora nek apa-apa dadi dongane langsung ijabah tembus teka dhuwur ngoten Pak. Insyaallah makaten. Insyaallah, insyaallah. Nggih, nggih.
Wah ya piye teko kene? Ya seneng jelas soalnya apa nggak nyongko gitu kalau ada tempat yang khusus digelar yang boleh digelar di sini adalah yang budaya tradisi gitu kan bombong bongo. Bonggo, bangga. Iya bisa ikut menghibur di tempat ini di tengah kota. Ya di tengah kota di era milenial di Ya. tengah kota namun wayang tetap bertahan kokoh sebagai aset budaya yang sangat kaya. Mapane ono ing Taman Indonesia Kaya. Nah, saat ini ngeten Mas Gareng, Pak E, dawuh. Mbak Elisa. Dawuh. Niki lak manggene wonten Taman Indonesia Kaya. Nggih. Mbah Sukron nate ngripta langgam naminipun langgam Indonesiaku. Oh iya. Menika dipun aturaken rumiyin nggih. Nggih siap. Nggih. Mangke genduk Umi Hafifah menika kajenge gabung kalih jenengan amargi jenengan lek piyayi kalih mongko panggunge jembare semono iki ketok sepi. Ayo Nggih, monggo. santai. Umi Hafifah. Ah iya. Iya nyedak rono nyedak rono. Karo sisan buka bonang Mas Imam. Ayo. Nggih mlakune Umi Rono. Ayo. Monggo. Langgam Indonesiaku Slendro Songo karya Ki Sukron Suwondo dipersembahkan untuk semua warga masyarakat Kota Semarang yang tercinta. Ya Mas. Kibar sik reng, ayo joget reng.
Hut. Seni lan kabudayane atimu berkabar Temang lendara praktek manca Indonesia Nggih, matur sembah nuwun. Mas, Cik Umi Hafifah nyuwun tepuk tanganipun Bapak-bapak Ibu-ibu. Nah, Bali meneh ta iki? yo bali ning kandange kene ora. Nggih, ngoten. Lah menika wonten malih. Saking panitia bilih ugi wonten bintang tamu dari Amerika dan beliau sudah standby dari sore tadi, Mbak Elisa. Oh ya. Nggih. Lah, gandeng piyai Amerika yang mengadakan penelitian tentang langgam keroncong di Indonesia, beliau menempuh S3 sama dengan jenengan. Wah, luar biasa. Monggo mangke Seperti diapresiasi. apa ini? Siap. Nenggih Mrs. Hannah Mary ya. Monggo. Mrs. Oke. Hey, how's it going? Hai. Hello. Halo. Anna, I'm from the United States. It's really nice to meet you. Hai, halo. Yes. How are Wah, you? What's good. going on here? What's going on here? There's like Wis ngomong karo Elisa wis kaya pecah ndasku ketampah iki some meneh. puppets, Yeah. and there's these guys, and Yes. the bass and the keyboard, Okay. Yeah. and doing all sorts of stuff. Yeah. So what do you feel now? What do I feel now? Yap. I'm feeling pretty excited. Very excited. Yeah, Oh yeah. yes, no Dongkrak, what? dongkrak. I'm Yes. pretty excited to be here. Yes, no, Okay, yes, yes, no. yes. Yeah, Oh. how are you feeling? Oke. You're feeling okay? Okay. Just okay, like not great. Oh no. No. Nek oke ki mung sedengan. Jadi nek cara bule, nek oke ki mung sedengan. Berarti kamu rapati seneng. Nek apik banget, great. Ngono. Apa? Great. Great. Ah, No, harus gini. Great. Yes, Ya. great. No, harus gini. Great. Great. Yeah. Umet lah kono apa iki? Iso ketemu wong kaya ngene malah kaya ning kaya lah iki kudu sambat karo Gusti Allah nek kula ngeten iki. Kenapa Tuhan, sambat sih? aku di mana Tuhan? Mumeta. Iya. What your name? My name is Hannah. Hannah. Standing for. Hannah? Standing for. Oke, do you from? What do you from? Nek saka ngendi ngono kae beda? Where do you from? I'm from I'm America. Kok dadi medok ya. I am from Amerika. Amerika. Kamu bisa medok juga ya. From Amerika. Nah, gitu. Takono Amerikane ngendi ngono. Oh iya, takon wae ngerti Jawa, Amerikane sisih ngendi? Aku iso Jawa. Lah. Oh, iso. Mbok yo ngomong ket mau ora gawe memete wong. Ojo ngrasani. Ojo ngrasani aku. Lah mugene iso ngomong Jawa kok pramprom. Oh, anu Amerikane pundi? Oh, nggih. Nggih. Amerika, kita Pittsburgh. Oh. Negara bagian Pennsylvania. Oh, Pittsburgh, tanggane pizza. Nggih, domene pizza Pizza, panganan iya. lho. Ya. Sudah lama tinggal di Indonesia? Nggih, sampun 3 tahun. 3 tahun. Terus apa yang Anda kerjakan di Indonesia? Saya seorang peneliti S3 sejatuh simpun. Peneliti? S3. Peneliti S3. Lah terus sing mbok teliti ki apa? Seto, reng. Dalem Pak, S3 ki mudeng ora? S3. Lho kula medenge malah S6 ya, Pak.
SNM apa SNM? Sing paling apa ki maksimal ki S3, S1, S2, S3 wis pol kok S6 iki piye? Oh, kula ndek kampus dhewe, kampus kula S6 kok. Model kampus apa? SNM memangnya apa? S6 ki sinten sumurup silit sapi saged singsot. Oh, kula kuliah ning kandang sapi lho, Pak. Strata 6 gitu. S3. Ya. Apa yang Anda teliti selama 3 tahun di Indonesia? Langgam Jawa. Lagu Langgam Jawa. lagu langgam Jawa. Nggih. Terus apa yang kamu dapatkan dari lagu langgam Jawa selama 3 tahun di Indonesia? Neng kene lho, sekolah lho, ora mung nelek mangan nelek lho ngene. Sekarang tahu apa tentang langgam Jawa maksudnya? Lho, lah iya bedanya langgam Jawa sama musik neng your country sana lho. My country. Yes. Very different, yes. Yes. Very different, yes, no. Yes, No, oke. yes, okay, Yes, no. oke, little body. Yes. Apa kuwi? Apa little body? Silet gatel kelebon wedi. Yes. Pusing. Di Amerika, Pak, Ya. tidak ada musik pentatonis, tidak ada selendro, tidak ada pelok, tidak ada gamelan sebetulnya, tapi gak indigenous, gak pribumi. Ah, ya, ya. Ya. Oh, memang perbedaannya itu. Nah, sekarang poinnya, tujuannya apa kok kamu teliti? Kok gak mbok gowar, mbok aku neng kono. Semoga bisa menjadi dosen Oh. S3. Oh, maksudnya Tujuannya dalam jadi disertasi saya? Iya, Oh, yes. tujuan apa? Tujuannya apa? Kok ndadak mbok teliti tujuannya apa? Mbok wis ben rasa diteliti. Kenapa kamu suka Oh, sama kenapa? Ya. Jadi apa ya? Karena tidak ada sesuatu yang bisa didapat dari musik pentatonis yang tidak bisa dari diatonis. Menurut saya. Berarti orang sana mengakui kehebatan orang Jawa kan? Nggih. Ya, tepuk tangan untuk orang Jawa, untuk budaya kita. Sampai piyai saking monco mawon gegulang ilmu wonten mriki nggih Pak E. Nggih. Nah. Lah nggih mbuktekke lek nliti iki tenanan apa ora babakan langgam kroncong, dheweke kuwi si Hanatomi iso ora kuwi. Anatomi. Anatomi itu? Iso teko anatomi tubuh barang iki piye to iki? Ora sapa mau jenenge Mbak Elisa? Mbak Hana. Hana, Ah, Hana pakai. Mel. 3 tahun di Indonesia sudah meneliti. Nah, sekarang prestasinya sudah bisa nyanyi langgam atau keroncong? Oh, bisa. Coba. Umpamanya apa? Umpamanya lagunya apa? Mangku Suka Purel? apa? Gue duduk langgam tol. Mangku Purel kok langgam. Mbok menawa digawe ladrang ya iso kuwi kok. Langgam Ya. apa Mbak yang disuka? Ada Yeneng Tawang, Caping Yeneng Kuno. Tawang, Caping. Yen ing tawang capek Nah, gunung. 3 tahun ki torong lagu. Saya. Ada Jenang Kulo, Kadung Kulo. Tresno. Kadung Tresno. Ada Ngimpi Seripat-Seripit. Ngimpi Seripat-Seripit. Dari Wah, semua ali-ali. langgam, mana langgam favorit kamu? Paling favorit? Mungkin Ngimpi. Ngimpi. Yes. Coba Dicobi. dibawakan. Oh, Tapi gimana? aku mau boleh. Boleh. Aku mau Kadung Tresno sebetulnya. Oh, mau Kadung. kadung Tresno. Karena kemarin aku membawa Ngimpi. Mungkin ada teman dari kemarin mungkin sudah bosan dengan lagu itu. Aku sudah lihat dia. Oh iya, Oke. kalau begitu ya Apa nggak bosan? boleh? Supaya nggak bosan. Kadung Oke. Tresnonya. Nanti kalau kadung Tresnonya gagal ya diganti Yeneng Tawang atau Lidzekar bisa saja kan ya. Bener. Oke. Jadi kalau di lagu-lagu diatonis itu ada bowo apa enggak? Ada bowo, Iya. tapi aku gak bisa. Tapi nanti sama gamelan gak apa-apa. Oke. Gak apa-apa. Berarti langsung langgamnya aja. Mm-mm. Oke. Mm-mm. Silakan. Siap. Oke, the ladies and gentlemen, Mrs. Hana, Among song Kadung Tresno. Oke. Iringannya apa? Mau milih Iringannya. campur sari atau gamelan? Diiringi Gamelan boleh. Gamelan. campur sari. Terserah. Lu mintanya apa? Kamu spesial hari ini, silahkan request. Apa? Campur sari. Campur Oke, sari. campur Monggo. sari. Selamat. Siap enggak? Siap. Campur sari. Mas Ri sudah siap. Yang lain sedikit, sedikit mungkin apa ya, WK mungkin. Oh enggak, ini Enggak. campur sari profesional, punya Oke. semua. Oke. Disketnya udah Mungkin dibawa. mungkin nggak suka lagu. Disket. Oh, profesional kok disket ya. Oke.
Sudah siap? Inilah penampilan Mbak Hana, ya Miss Hana dari Amerika. Lagunya Kadung Tresno. Aku suka Komburi weh, nontonnya Komburi. Nonton pupune Komburi iki wah jan kaya dikai neon kayak 10 watt ya. Iso melenos putih ngono. Gareng. Lama terus katan tejane nyebrang berangkat menghirang nimas wirakene sinawangkan ambas seni yen kesengat mengku patut nyata dan itu berarti aduh Ngadian bebasannya bacaane sarwa asli Ya. Iwan Daru Semarang. Ngadian bebasane kalingan godong Tepuk tangan untuk Mbak Hana dari Amerika. Luar
biasa. Matur nuwun sedaya. Bagus banget suaranya. Ya. Ya, untuk satu lagu langgam ini butuh latihan berapa bulan? Waduh, lama sekali. Pertama kali 3 Oh, 3 apa? bulan. Oh 3 bulan. 3 3 jam, bulan. 3 menit. Enggak. Yang paling susah apa? logat bahasa Jawa. Logat. Oh, ya nek kepengin cepat bisa berbahasa Jawa. Nggih, nanging. Harus setiap hari interaksi sama orang Jawa. Nggih, leres. Ya, sama Mas Tri itu guru bahasa Jawa itu. Ya. Oh, nggih, leres. Yes. Oke. Namun begini Oh, ya? Mas Gareng. Dalam Pak. Ngeten, dados kita wajib bangga karena ada orang luar negeri yang mempelajari karawitan dan juga langgam serta keroncong. Yeah. Itu adalah produk Indonesia. Yeah. Kita harus ikut bangga dan menghormati mereka. Namun kita harus lebih bangga lagi karena kebudayaan kita dicintai oleh semua belahan dunia. Yeay, itu. betul sekali. Amin. Kok bisa nemu langgam itu dulu dari mana? Lihat YouTube atau memang lihat pagelaran wayang di sana atau lihat di Suriname nonton campur sari ikut joget-joget atau gimana? Ya, awalnya dari YouTube. Oh ya. Tetapi tahun 2014 saya ikut semacam program dari kementerian di sini namanya Dharma Siswa. Oh, Sudah Dharma kenal? Siswa, ya. Ya, di isi Solo. Oke. Dan waktu itu saya coba sebaik-baiknya nabuh, gak terlalu pintar. Tapi ada keroncong di Solo kan? Ya. Ya, jadi aku ikut sama grup keroncong, belajar lama-lama pegang cat, sedikit seperti itu. Oh, bisa memainkan alat musiknya juga. Sedikit. Apa? Pegang apa? Alat apa? Biasanya cat. Oh, cat. Cat. Ya, ya. Oke. Oh. Cat dikin? Hah? Duh. Boten. Iki yo ndagel iki meneng-meneng yo. Bukan cak dikin. Bikin parah. Cak. Saya tidak pegang cat Iya. dikin. Bukan cak dikin. Bukan. Cak matane. Bicara. Aja nesu. Aja nesu toh. Ayo iso banyol barang kok, Pak. Ya kok Amerika kok. Iya. Kok suwe-suwe meneliti bagian dagelan ngono kok suwe-suwe. Iki langgam sik. Ya. Iya, rencana mau pulang ke Amerikanya kapan? Waduh, tanggal 24. Enggak kepengen tinggal di Indonesia saja. Belum, saya kangen sama keluarga saya. Bawa Pak. sini atau keluarga dibunuh aja. Kamono. Ojo anarkis. Dipindah ke sini, maksudnya dipindah ke sini gitu loh, Pak. Oh, ampun. Dipindah ke sini Ya. supaya lebih tahu lagi sama budaya Jawa. Iya, seharusnya. Ya. Seharusnya. Oke. Terus menikah sama orang Jawa. Oh, sudah. Sudah menikah belum? Kecuali Bojoloro. Oh, wes duwe karwo lah. Wes duwe bojo. Wes duwe bojo, Pak. Oh, ya wes. Ya wes, pupus harapanmu sabar ya, Pak Dek. Parah iki. Rasido pindah Amerika. Biomoringane ra payu. Pak. Iya, mari. Oh, jebule wis duwe bojo kok. Tapi enggak ikut ke sini. Sampun, nanging sampun wangsul Amerika nggih. Oh, ada kesempatan. Sudah balik ke Amerika. Tapi udah selesai PhD-nya. Dereng. Oh, mau 1 ujian. tahun nulis disertasi. Oke. Semoga jadi dokter. Amin. Dokter Hana. Iya, Dokter Hana. Mugi-mugi. Ya, amin. Satu kali lagi coba. Satu lagu? Oh. Lagi boleh dicoba nanti Jeneng sama. kula. Mungkin iringannya mungkin apa? Ganti dengan gamelan. Nah, Gamelan boleh, kan lebih siap. identik dan lebih pas kalau yang pentatonis. Ya. oke. Kita duet sekalian ya. Nah, lebih enak. Soalnya tadi aku Iya, belum iya, duet mengaturkan berdua, lagu, ya. kita duet Nah. ya. Sis, kono rombongan ilat kaku do nyanyi ngono. Ya aja ngono toh. Wis. Kan ilat kaku nek ngomong. Kakune wis padha ilate. Bedane mboten gani rong pot tok Pak niki, Pak. iya. Iki Ini duet Amerika melawan Sulawesi, Ya. garengnya dari Ethiopia. Ya. Gone wong kelaparan kae, Pak. Yo Ya, trio. oke. Ya. Duet. Duet ya, duet. You know duet? Ya, itu dari bahasa Inggris. Iya. Ya, I know it. Yeah. Yes. Okay. Yeah. Yo, please. So we'll Please, do a bukan duet. please. Please, Hah? kasih tahu dong. Dia, Please. please bukan pelis. Ilat Jawa. Please. Yo, beda Kak.
Ki suwe-suwe tak ajari dadi gitu nanti. Suwe-suwe ajari dadi terus tak dol. Mawibowo napa langsung? Oh, Derek? harus Pak, harus. Bawa bisa nggak? Pakai oh, bawa. Ya. Monggo, Pak. Bawa ki apa? Opening, apa nek ngarane apa, Pak? Bawa Inggris Opening. apa, Pak? Hah? Ral. Bawa to bring. Apa? Itu Kuwi gowo gowo. to bring. Suwe-suwe tak idoni londo iki kok. Mula mbahku anggere ketemu londo gedeng, Pak. To bring apa? the song. Tenan mbah kula niku yo anggere ketemu londo gedeng, sayahe nang riyat entuk londo di gua, iyat nek entuk londo. Mula raimu kaya kertu. Oke, wah jangan kayak joker nek ngene iki. Sip. Ini minta langsung aja Langsung? Pak Cahyo. Oke. Iya. Siap. Oke. Belum bisa bawanya nanti. Belum bisa Iya. bobonya. Gamelan toh Mbak Elisa? Gamelan. Gimana? Gamelan. Gamelan ya. Oh iya. Oke. Pelok barang pakai gamelan ya. Siap. Nadanya Mas pasti bisa tinggi. Kamu bisa Tinggi. nyanyi seriosa juga? Not really. Not really, oke. Tetapi kalau ikut paduan suara seperti saya, Ya. itu sudah menyerap Oke, serius saya. kita coba ya. Senongkulo. Oh, bicara Seperti serius. itu. Oh, iya. Benar. Aneh kan? Oh, semono lho, Mbak. Oke. Seneng, semono lho. Siap segitu? Kamu oke? Coba tarik Kita suara tos- dulu. Coba dulu, coba dulu. Seneng. Sedikit aja. Oh. Ya, Wah, oke. Semangat, Jos, semangat, jos, semangat, jos. semangat. Au. Kamu bisa. Semangat, semangat, semangat. Aku kok ora dipijet nih, aku yo iki. Wow, jagoku iki kok. Pak Cahyo. Apa? Aku kira ono sing ngewangi loh, itu udah dipijet-pijet aku piye iki? Semangat, semangat. Aku melek irunge tok iki, tenan sumpah melek Oke, irunge. oke. Oke, Kuwi let's go. irunge iso mancu kaya pelorotan TK lho iso apik ini. Oke. Yo. Oke, let's go. Waduh. Let's go. Nandang susah sapa sing ngarsani. Mrs. Hana, yuk, let's go. Aku tetap setia serta tetap tresno yo kenal.
apa? Anggere apal pirang-pirang lagu apik iku terus ora urung ora bakal lunga saka Indonesia iki. Iku terus melu dalang kono. Ngono kuwi mesti ngono kok. Iku dadi cita-citane sing dadi dokter kok lali. Aku lali kok. Kamu udah tahu yang namanya sawer belum? Jangan tahu. Jangan tahu itu. Kuwi Mbak Anang garis ngrasakne tahu gimbal ra gelem mulih. Nah, kamu sudah makan eating tahu gimbal? Tahu gimbal. Sebetulnya dereng, sejatuh sih Bu Kalau dereng. lontong gondrong? Apa enak to, Reng? Lontong gondrong. Lontong gondrong? Dereng. Belum. Dereng. Nanti tak kasih. Ya. Mungkin nggak mau. ya. Nggak mau. Oh yang bekisi nekat gareng. Lontong sing godhonge akeh kae lho. Ah, duduk. Lontong gondrong. Oke, thank you so much. Terima kasih, Sama-sama. Mbak. Thank you. Thank you. Yeah. Matur Bye nuwun. bye. Lagi dong pertahanan. Cie-cie bareng. Yes. Oke. Thank you Mrs. Hannah Mary. Thank you Mrs. Hannah Mary. Oh, Buddha. Itu Oh, Pak oke. Dalang yang itu Ayo. yang nggak lihat Oke. ya. Oke, Makasih. putih lho Pak piyayine, Pak. Non? Putih kulitnya. Ya Wah, di ngapunten nggih Pak Cahyo jenengan boten saged di deketnya Mbak Hana. Loh, Enggak apa? masalah. Yang lihat Mbak Pak Agareng. Ya, saya kan mewakili Pak Demek-demek barang. Oke. Yo rezekine ngene kok beda karo dalang to. Lah yo demek dagelan yo iso demek-demek. Lho yo memang ngene iki ora masalah. Ora masalah. Jadi bentuk keakraban ki Oh, terus ngono. tegese supaya dhek iki nang ke Indonesia ki tidak merasa sendiri. Oh, bener, Dan bener. untuk dukungan saka asli orang Indonesia. Iya iya. Betul. Oh, bentuk keakraban nih badi malam hari ini aku. Iso nyekel kulit landa. Kulite- Saking niki wonten Nawala nggih. Mas Gareng nggih. Nggih, Pak. Saking Bapak L Sudarto Depok Jakarta. Nyuwun tembang ninggal katresnan ingkang nyekar Mbak Elisa kalian Mbak Tutik Gisel. Wah, Oke. duwe penggemar kowe Tik, Pak Tik. Dipun pinangkan. Matur nuwun sampun transfer 100.000 ke rekening Bu Kesi ya. Tadi juga ada pamundutan dari Pak siapa ya dari Amsterdam ya. Kayaknya tadi Diajeng yang di WA. Tolong ya kasih tahu Diajeng. Ya, Ya. tadi ada WA dari Pak Putra Dikari. Oh ya, Pak Piye, Dari piye? Jakarta, Mbak Elisa. Ya. Diwaca pisan Jeng. Oke, saking Pak Putra Dikari Gino Bolodewo request ngening ati ingkang nyekar Diajeng Chandra VS Mbak Elisa OA. Saka sapa? Wonten Putra Dikari Gino Bolodewo. Kuwi sing nulis awakmu dhewe apa kono? Ya aku. Mboten lah Pak. Oh, Wong niki iya. lho paring tali asih. Nggih. Kang 100.000. Wah, matur nuwun. Nuwun, Nah, rekeningnya Pak sapa? Dikari. Dalam Rekeningnya sapa? kula no. Wah, Nek rusak jenengan- iki pisan. Ah, Tenang, Berat. itu nanti untuk Tenang, kabeh. tenang, Pak, Go tenang. Yoko karo sinden, Ya. go kas Madangkara yo. Betul. Mbak Diajeng yo. Nah, enek-enek ra no? Dereng apa? Lah iki tak wacani pisan nek ngono, nggih. Semarang 18 Juli 2023. Kula nuwun sugeng dalu Pak Dalang Cahyo Kuntadi. Kula ngaturaken sugeng warsa enggal, nggih. 1957 Jimawal Windu Sancaya, nggih. Mugi sagung setresna budaya. Ringgit wacucal tansah winantu ing karaharjan. Nggih. Nami kula Mikael Disapto. Wah, lare saking Kecamatan Gunung Pati Semarang. Sakmenika mboten langkung badhe nyuwun tembang langgam sewindu reptanipun Kinarto Sabdo kalian tembang judul Gerajakan Banyuwangi. Kasuwantenaken dening Sinden Ni Elisa Orcarus Alaso. Cekap semanten matur nuwun Rp 200.000. Saya lihat di YouTube Mas Cahyo sangat serasi sekali dengan Mbak Elisa. Kok enggak dinikah saja? Wah iki. Niku enten tenan, Pak. Kata-kata ngoten niku enten tenan, Pak. Tak ibu dhewe. Oh bulan. Ayo. Tik tutik, tik. Ana terbang mengudara kono. Ayo. Oke, kasih spot. Cepet. Campur sari, yuk. Campur sari. Yo. Apa mau jenenge? Dewa Daru. Dewa Daru. Dewa Daru. Yuk. Wasih.
Hei. Ini yang namanya Mbak Gisel. Mbak